Indon sing elit iki. Sani mawon. Okay. Sani mawon. Kira ngani iki. Iku 12.000. 13.000 kabeh. Loro ta? Langkung. Jange melekur kabeh ae. Nggih, niki sedasa. 12. 13. 13. Nggih, niki ta. Kuning ta. Nek jeruke pinter ta? Jeruk kita 13, singku 16. Enak jeruk jeruk Medan. Tumbas 6.000 mau. Hah? Tumbas 6.000. Tumbas 6.000. 6.000 piro? 6.000. Tak kasih setengah sing legi-legi mau. Nggih, legi. Kok kok setengah jarno. 6.000. Legi. Legi tadi gitu. Nggih, sampe ning cipi. Enggak apa-apa men cipi. Sak kilo ta? Ya melu orang sakit. Ayo. Sak kilo ta, Nak? Jarno, sak kilo seperapat yang tak kayak 15. Iya ta? Lho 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 lho. Ya? Oh, ini kemauan. Nama ibu? Oke. Terus ganti susu.